Nek dandan pancen kowe iki aurane jedul. Iya. Nganggo klambi Jawa nggo gelungan ngono kuwi tatine sapa piyai semene sing ngarani Tatinayu. Kabeh nyebut Tatinayu. Ha durung ngerti asline kok. Asline ya apik ayu. Delok nek nang omah. Wah, langsung. Penggemar kuwi langsung do kecewa berat langsungan. Nang omah tangi turu Wis, tangi turu mung nganggo sarung kuwi disuwelke nggon kene iki. Ngelik tangi sok amben. Ngopo lho gayane sok ngono. Ngeri. Aja tok bayangke menan. Asli elek tenan. Ya ora nganggo tenan nek elek wae. Lar ngeterke anake raup, rekae nggo kudung kleru serbet. Ya wis. Tekan sekolahan ya ngleleng ae. Ya, iki uga ana nawala meneh saka Bapak Alim Suryana Pontianak. Oh. Edan buat keluarga di Sagan minta lagu lali janjine. Oh iya, sing kepareng nyekar neng kene diserat Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya. Ya Tatin, ya. Wong loro Tin karo Mbak Iin. Ya, sisan ya Mak, ya. Karo diperkenalke para kadang-kadang PWKS. Ya. Mbak Iin iki karo sobat ngebiar karo sobat ngebrokno. Sobat ngebrok. Ya, alon-alon. Ya. Padha-padha piyai Kulon Praga iki tak jodokke dadi siji. Sing siji piyai Sentolo, sing siji piyai Kali Pesing. Kali Gesing. Kali Gesing. Heeh. Ya ning sing siji cilik siji gedhem. Hah? Siji cilik siji gedhem. Mulane awakmu iki kendhok anu sudanen. Ora saya lemu, saya lemu. Iya. Niki ora saya lemu meng klambine gegeden kok. Hah? Klambine sing gegeden. Adi cilik disekeng. Digembosi sik wae. Endi? Ana anune sing marahi gembos ngendi? Ketoke ana. Endi ja? Ngapa Arep ana. Digembosi ora ana pentile kok digembosi. Iya. Ayo dibawani sing piyai sing bawa Tatin ya ora apa-apa, engko nek Mbak Iin durung apal bawane ben Tatin sing bawa. Ya. Nggih. Ya. Dina, ya. Dina Minggu kang tak anti Eno Sik kok ana swara sing beda mau. ayo Apa? Tatin kuwi nek nyuwara sero rak karo ngono. Aku ora krungu e. Oh, ayo. Oh, lah ya wong kowe iki terkenal budek kok ya. Lah ya mulane lah apa to ana suara apa? Ki mau. Apa? Wes kowe nyuwara mau lho, Mak. Ngono kuwi. Sapa sing muni? Ayo kowe kuwi saka kowe. Aku ora krasa metu apa-apa e. Saking gedene iki nganti ra krasa. Wow. Kayak penggemarmu kayak ini. Nggih. Angger kowe nyanyi mesti dhek ngono ya. Iya. Ndi ra ketok e wonge sing nang endi ya? Lah wonge biasane iso joget-joget petakilan kae kok. Lah kene ora. Oh, halo, Bro. Iya, tertib ya. Wah, ya jelas kae. Sirahe wis ngeleng-eleng ngene. Kae engko nek ra kuat terus ngelikar ning ngarep salon. Heeh. Ya kowe iki penggemarmu ya rada slering ngono kae. Ya termasuk penggemar jenengan kok. Ora wae kae nek pas wayang mulai dhek iki meneng wae ora gatek kene nek muni limbukan langsung ngadeg apa meneh nganggo tembung Tatin langsung. Kok iso ya Pak jenengan? Oh, Kok iso? iso lah iki mung gampang kok. Iki dilebokke. Hah? Nah. Oh. Coba. Oh, menamu lebok nang iki. Apa nih? Tangannya sing ngendi? Apa nggon aku sing tak lebokke. Lombain. Kowe lombain ki lho. Aku ya ora iso. Arep dileboni Pak Sena lho.
Wong kowe kok Iin ngapa ta kowe iki senengane tok lempar-lemparke ora. Ayo kan Mbak Iin wong anyar nek aku wis paham ngono ki. Oh ngene iki meng ngene iki yo jelek wajar. Tangane ditekuk. Niku kabeh dilebokke niku. Ayo. Jajal Mbak Iin, lebokno. Apa nih? Kowe lho jajal kuwi lho. Piye wi mau? Ya aja ning kene kok ya ora iso aku ning kene. Latihan sik. Kowe belajar ora sembrono iki. Tak kira ora iso e. Oh iso. Dalang apa-apa iso. Gayane. Apa ta? Ora apa-apa. Ya apik ngono kuwi sing jeneng sinden kuwi kudu iso merak ati, ndudut atine penonton. Dadi nyuwara barang kudu digawe semesra mungkin. Ya. Sok cantik. Ya ben ngapa ta emang kan aku cantik. Waduh. Oh awake. Sudah. Kenapa? Enggak apa-apa. Enggak kenapa-kenapa. Kamu nggak percaya kalau aku cantik? Percaya. Nek dandan pancen kowe iki aurane jedul. Iya. Nganggo klambi Jawa, nggo gelungan ngono kuwi tatine sapa piyai semene sing ngarani Tatinayu. Kabeh nyebut Tatinayu. Ha, durung ngerti asline kok. Asline ya apik ayu. Delok nek nang omah. Wah, langsung. Penggemar kuwi langsung do kecewa berat langsungan. Nang omah tangi turu ha. Wis, tangi turu mung nganggo sarung kuwi disuwelke nggon kene iki. Ngelik tangi sok amben. Ngopo lho gayane sok ngono. Ngeri. Aja tok bayangke ngono. Asli elek tenan. Ya ora nganggo tenan nek elek lho. Lar ngeterke anake raup rekae nggo kudung kleru serbet. Ya tekan sekolahan ya ngleleng ae. Ya kuwi iki kudung zaman now. Ora. Nek anak selak kesusu ngeterke anake selak telat nyaut kira kudung dipeniteni bol serbet monggo ana anguse barangnya. Takoni Bu Tatin kok ngagem serbet? Enggak, ini kan model sekarang. Iya, memang itu model zaman sekarang ada angusnya itu loh. Angusnya dengkulmu melocot. Iki baleni ora mau. Terus ya. Terus ngendi ya? Sik aku lali ya dadak dijak omong dalange, dalak omong wae dalange. Loh, arek omong apa? Ora omong. Senengane bareng-barengi lho. Lah kowe nek ora dibarengi ya menesu. Ora nesu. Lah iki nek nembang dibarengi ngene iki ya dadi ra cetha no. Rada Ya. Rasa GR kowe sik ngeploki kami wong selip e. Loh. Lah apa-apa wong selip ana sing nyenengi mbang ora lho. Timbang ra ono. Wis tok jak Bali wae tin ngono. Tok keke teras kaya anggere kowe liwat terus dok. Kowe metu ngeslah motor ya dhek langsung. Terus pokoke kaya gleleng kowe. Iya. Anane pijerasa moya Pinter golek alasan. Pinter golek tatasan. Alasan. Apa emang? Wis tak teruske kowe iki senengane sok tau kepo. Ya mulane rasa omong nek ra gelem dijelaske. Kepo. Apa kepo? Kepo ya Apa? kepengin tahu. Kepo? Aku wis dong saiki kata-katane bocah-bocah kuwi saiki anggere ana tulisan kepo. Anakku anggere muni
Mbak tak takoni arep ngopo enak? Kepo bapak iki. Oh nek sing kuwi kepo iki ingin tahu. Heeh. Nek sing tak kepo lho ngono iki. Tak kepo iki tak kampleng jajal ye kowe kene jajal. Beda ya kae. Tak kepo pancal tenan. Kok le ngopo to nesu wae iki? Ya ben. Mbok sabar ngono lho, dadi dalang iki sing sabar. Sabar ya ana watese agi kulon progo ndek wates kok. Lah kuwi ndekku lho. Endi? Kulon Praga. Oh, arek ngono ayo. Kok endi lho? Kata-katamu ora jelas kok. Ming muni ndekku kok ndekku iki konotasine banyak. Iya. Kalau wae sik ngenong muni ndelok. Sing ngenong kok ndelok kaget ngono. Yo. Ngandar angan duka aku wis ora Oh, lho kowe iki dikendangi ngono kuwi ya kudune kuwi tanggap. Iya. Mas Denko, kamu mau ngapain sih? Kok ora jelas, Mas?
Den kowe ki wong isinan nang ngerti kok iki ngopo. Dikendangi. Ah, isin apa kaya ngono kok isin ya jual mahal. Ah iya. Dikendangi sing piye ngono lho. Apa? Dikendangi sing piye ngono. Ah, Lah kowe mau arek kepiye? Dadi niki jogetane manut kendangane. dari kowe iki mbiyen bekas main angguk. Lah kowe nek angguk ora ngono kuwi ya kendangane. Lah kan iso dijukuk tariane saka nggon angguk ki mau. Ya mau ora iso dijupuk Oh. Wong ngono anggere joget kok bingung, mulai awake dicilikke. Ora pengaruh awak. Siji kowe kabotan, loro ganggu sound system. Kok iso? Kok iso? Kowe iki nek joget suarane kok. Dadi tukang son iki golek iki swara apa to iki? Jane suarane jenengan kuwi lho. Apa aku? Jenengan ki jane joget ning ora ketok joget. Sesuk ki sing marake nyuara ki rasah digawa. Lah apa? Ambung. Lah aku ora ngerti kok wis sing anu dalange kok. Ya, terus ke malah ngrembug sound system barang. Cancane kowe ning ngendi? Atiku sujudna dirungokke. Penak dirungokke apa penak di? Urung rampung. Sampun. Wis ben linggo mesake yo. Ya linggo ayo. Mesake ngono sih. Tak suwe-suwe tak linggui lho kae. Lho. Kok nekat kowe. Sampun. Bareng tekan jajare kancane lagi gelem joget to. Iya. Ayo terus raine biru erem kuwi. Lah ngapa? Ayo kena imbase ngono-ngono. Anu, Arwek kowe but. anu. Kesamluk bokong. Ayo.